Ini yang punya penyakit panu ini. Ya, panu gatel-gatel. Mau mandi ini di Danau Kawah Gunung Kelut ini. Aja rono-rono ya. Gocelan kayu kae lho. Mudun kuwi terus ngetan. Mudun enek tipake enek. Heeh, mudune terus ngetan. Nyikone akeh ulere lho. Awas. Ini bekas tangga hancur 2007 ini ya, waktu munculnya gunung ya, bekas semennya apa ini? Bekas tangga menuju kawah ukur tahun 2007 ini 2014. Oh, muncul apa? Gunung. Oh, gunung.
ngisor. Mas tak kayak mulai seret lagi. Siap, siap, gal. Mas, wis tekan kono engko dibaleni. Sak iki sak iki. Gane kangelan kok. Eh, kene, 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 arep kene. Ah, kene wis. Tak luru iki. Terus kene blok iki ya. Blok iki sing ngikul. Ini kuben. Semene merabut iki. Ini kepapat patang buntel, telu ya. Jadi iki papat. Papat ping pindho. Patang buluh. Yeah.
pas, kemasukan nanti panas. Akhirnya masuk. Nah, gue diikat nih yang kuno. Nah, lah gue tampar sing kuya jalan yang kuno le. Aja lepas saya tembere, tarik tarik. Eh? Kuwi kanu to, jangkar to. Kowe lek pengin nggih jangkar engko ditarik ning pinggire gitu. Di sini. Ini yang punya penyakit panu ini. Mau mandi ini di Danau Kawah Gunung Kelut ini. Aja rono-rono ya. Kucilan kayu kae lho. Lu panas 45 ora panas. Anggitmu manget-manget no piye? Thank you.
adem no, nek setengah jam no kan kena ngibok biur no to. Gatel ilang, pegelinu ilang.